mari terawih enak iki mlaku-mlaku ning Gading Pacar Dua lur, ndolek cemilan berkuah pedes sing anget-anget. Lah iki aku nemu jajanan khas Korea street food yang ternyata rasane kuwi di luar dugaan. Sowedep mantep mak, jelek banget rasane. Jenenge iki Farabi, jajanan Korea bakso seafood sembarang sosis frozen iki ono ning kene rek. Sing gawe kemecer iki selain isiannya yang lengkap, kuah kentele gulo rasane pedes, asam, manis, gurih dadi siji. Yakin gak penasaran? Asli wajib dicoba iki rek, harganya cuman 10 ribuan aja. Yakin gak kemecer? Ayo lur ndang meluncur tak enteni nang kene lho ya.